Angkep muwa. Ing lantai 5 hotel suasanane sepi. Pemangku Made Nurjana mandeg sedhela. Ngeningake cipta. Tangan kumlawe ngusap mripate Prabarana. Prabarana mlongo. Dene pemangku nyoman raka katon anteng. Ing pandelengane kamar 504 lan 505 dijaga buta papat. Katon wengis lan ora semanak. Padha gereng samapta arep nubruk. Made Nurjana njawil nyoman Raka supaya njejeri. Siyaga watak mantram-mantram pangliyaan putih kanggo mageri diri saka bebaya. Buta kala papat ngrangsek Nurjana lan Raka. Rasane kaya ana angin sindung riwut ing koridor kono. Prabarana, Narswari lan pecalang hotel padha mundur mepet tembok ngedohi sing lagi pancakara. Tetandhingan gaib iku ora bisa dideleng kanthi mripat wantah. Buta ala panjilmane Mori Angkep kuning lan ireng sing dikendhaleni Kadek Rudra ing Karangasem nyereng paraga-paraga pemangku kuwi. Nanging nyoman Raka lan Made Nurjana tetep tanggon. Lelorone ora mundur sejangkah. Angin lesos ing koridor iku lir pinusus. Prabarana, Narswari lan pecalang loro kepeksa ndeprok ing karpet. Ngawekani yen tandange buta kala iku mleset. Ing kamar 504 Niluh Matia lan Prayitna uga riwut tandange. Martia merem dene wekasane kasil sakpatemon karo Prayitna sarana sesambungan SMS. Prayitna bisa dipilut lan digeret mlebu kamar hotel. Prayitna tansah goreh pikire. Merga kaperbawan teluh angkep sarira lan muwa. Sing gumawang ing mripate mung Niluh Matia. Mula kaya ketiban daru bareng dheweke nampa ajakan saka Matia nindakake olah saresmi. Keyakinan diri sing maune meh pulih sakwise kena gendam Candrasewu saiki bali mubal. Malah luwih makantar tinimbang sadurunge. Polahe Matia kaya jaran bedal. Prayitna manut apa karepe Matia. Jalu lan kenya kuwi lali ing tata. Mubal birahi nerak kasusilan. Krenggosan nafase dleweran kringete. Mecaki dalan sing saya ndeder. Satekane puncak padha ngluso kekeselen. Ing kamar sisihe, kamar 505 Made anom Palguna rumangsa bisa nelukake Prabarini lan saiki disingitake ing kamar iku. Palguna ora tumindak grusa-grusu. Dheweke kepengin nelukake atine Prabarini sakwutuhe. Ing pangajap Prabarini ngalih tresnani dheweke lan ninggalake Prayitna. Palguna kepengin nuduhake bukti yen Prayitna wis ngianati tresnane Prabarini. Prayitna dudu priya sing sembada lan tanggung jawab. Prabarini bakal diwenehi bukti nyata yen pacangane wis cumbana ing kamar sebelah. Palguna gawe jebakan kanggo njlomprongake Prayitna, senajan nganggo umpan adine dhewe.
Ing koridor lantai 5, tarung mistis kuwi wis nyedhaki rampung. Mboko sethithik, Buta Kala papat wis wiwit kelindih. Bola-bali bengok kelaran kena sabetan timang sabuk sinartan mantram pangliyaan putih. Rinasa wis ora kuwagang, Buta Kala iku bali maujud dadi mori angkep werna kuning lan ireng. Mabur ngleyang ninggalake papan kono, bali menyang dangkane. Tawur wis purna. Made Nurjana aweh sasmita marang pecalang. Kamar 504 lan 505 didodhok. Alon-alon lawang 504 dibuka lan disusul lawang 505. Naswari Nyoman Raka lan pecalang hotel enggal ntrobos kamar 504. Prayitna sing setengah wuda kaget. Plenggang-plenggong ora kuwowo ngomong. Niluh Matya sing nglegena nyaut kemul kanggo nutupi anggane. Ora nyono yen kewanguran digrebeg ipene Prabarini. Cahyane abang druwang, ora bisa kumecap. Narswari nyasmitani supaya lelorone enggal klamben. Adi Prayitna mengko bareng karo Prabarini bali dhisik menyang Sempidi. Dene Matya lan Palguna mengko diterake bali menyang Kerambitan dening Bli Prabarana. Ujare Naswari, Prayitna lan Matya kaya ndingkluk mari kelu. Dada gemuruh nanging mata kaca-kaca netesake eluh. Ing kamar 505, Palguna lan Prabarini njundil kaget. Ora ngira yen Prabarana ngonangi kamar anggone singidan. Mongko saka rumangsane Palguna, tumindake kuwi wis dirancang permati. Pawasane Palguna ora bakal ana sing ngerti rancangan iki kejaba mung Matya. Nanging mokal yen adine nganti bocorake wadi. Ewasemono nyatane tumindake wis kewiyak lan dheweke ora bisa kumbi. Rini, kowe baliya mring Sempidi karo Mbak Yumu Naswari lan Bapa Nyoman Raka. Dene Palguna lan Luh Matya tak terke bali mring Kerambitan. Alus ucape Prabarana, nanging krasa panas nyembit ing kupinge Palguna. Sautara kuwi ing Banjarbuyan Karangasem pating jledhor swara ing sanggar semedi omah cedhak kuburan. Kadek Rudra sing lagi turu kaget. Gurawalan mlayu mlebu sanggar nyedhaki jembangan isi banyu kembang. Sender Lenga Patra sing ora nate mati iku remeng-remeng madangi. Banyu ing jembangan mubeng kaya diudhek. Gembletak ing sisihe mori angkep kuning lan ireng suwek pating klawir. Mertandani yen anggone ngirim ngelmu ireng gagal. Cabar merga nanggor kekuatan putih sing luwih anja. Kadek Rudra giya ngrapal mantra weging kanggo ndeleng sapa sing kumawani memalangi. Saka banyu jembangan sing wiwit anteng kuwi katon wewayangan loro lamat-lamat. Wong Samarpura Sukamerta nyoba memalangi aku. Aku kari nunggu Palguna lan adine entuk karya apa ora. Sedina candhake Palguna mara karo sambat-sambat pasrah jiwa raga.
gagar-wigar tanpa gawe sediane anggone kepingin mengku pawongan sing ditresnani. Bapa Kadek Rudra, lampah kula cabar, paribasan panganan kari ngemplok mrucut tiba teng siti. Ning kula dereng lukro. Tekad kula mboten entuk jiwane Prabarini, sumerep batange mboten dadi napa. Pun sakniki monggo kersa, Bapa kula empun kadung wirang. Kula nyuwun Bapa Kadek Rudra kersa nyilakani Prayitna lan Prabarini. Kadek Rudra mung manggut-manggut. Bareng wektune, ing salah sijine kafe ing Tabanan, Niluh Matya caturan karo kanca kenthele, Kadek Ayu Narisa. Kabeh lelakon pait sing mentas dialami diblakakake marang Narisa. Syukur yen Narisa bisa golekake juru tenung pengpengan, dalian pengiwa sing banget ampuh kanggo nelukake Prayitna maneh. Syarat lan prabéyane manut. Ayu Narisa ngeling-eling jenenge balian pengiwa sing nate dirungu. Matya, aku nate krungu ana balian wegik ing Batukaru. Ora adoh saka pura luhur Batukaru, nanging sarate abot banget. Hah, aku ora tega ngandhakake. Apa wae sarate aku saguh. Ayu Narisa ora bisa menggak kekarepane Matya sing wis kadung gempung atine. Awane uga mangkat arah mengalor tumuju Batukaru. Sangertiku Kadek Rudra kuwi balian ampuh keturunan saka Nusa Penida. Yen dheweke nganti gagal merantasi gawe, tegese ana kekuatan pangliyaan putih sing luwih saka dening sekti. Yen teluh iki mengkune tak kirim, yen ana gagale resikone bakal nanggur sliramu lan aku. Cilikane cacat raga bisa uga gedene nganti gondol nyawa. Iku sing abot tukone, ora mung wujud dana nanging nyedak umrene nduk, tak bisiki. Ujare Madi Sempono balian umur 60 taunan kuwi. Kaget lan jeger, Matya krungu pitukon sing kudu ditebus. Noleh marang Ayu Narisa kaya njaluk tetimbangan. Karibe kuwi mung angkat bau karo epek-epek tangane mbukak. Tandha nyumangga kersa. Matya ora perlu mikir dawa, jer kabeh wis ditekati wiwit awal. Jer Basuki mawa bea. Dheweke saguh. Madi Sempono mesem lan nyasmitani Matya mlebu ing senthong sisih kiwa. Dene Ayu Narisa diprayogakake nunggu ing ruang tamu kono. Ing senthong remeng-remeng kuwi mung ana dipan cilik dilemeki kasur tipis. Ratus wangi kumelun ing padupan. Matya wis pasrah, ora mikir apa sing bakal dilakoni. Manut nalika kudu nglukar busana nganti wudung legena. Ing sangisore bokong dilemeki mori ireng saambane kacu. Mantram-mantram gendam teluh dirapal dening Madi Sempono. Kumelune dupa wangi nambah ngrangsak birahine Luh Matya. Balian tuwa kuwi udong legena, tangane madhep dhuwur muja Dewi Durga supaya mbiyantu lekasing karsa. Matya ngremake mripate. Senthong remeng-remeng iku dadi seksi lelakon ngiwa sing wis wola-wali kelakon ing kono. Paraga utamane ora ganti, mung paraga wanitane sing gilir gumanti. Syarat utama ritual balian tuwa kuwi pancen kudu nganggo laku ulah salulut. Nanging kanggone sing mbutuhake daya magis teluhe Madi Sempono, laku kuwi wis klebu pitukon.
Luh Matya kuwalahan nandingi kridane balian tuwa sing tenagane pindha jaran teji. Bola-bali kendang kesepyok ombake birahi. Kentekan tenaga ngambang ing ngawang-awang. Madhe Sempana mesem kalegan. Mori ireng tadah kama campuran iki minangka sarana kabule sediamu. Tinggalen foto gambare bocah lanang sing aran Prayitna kuwi. Mengko bengi pun bapa wiwit makarya. Wis nduk, sliramu bisa bali, kari nunggu wusanane. Nila Matya lan Kadek Ayu Narisa boncengan Vario bareng bali menyang Tabanan. Sadawaning dalan mung padha meneng kegawa pikirane dhewe-dhewe. Ayu Narisa wis bisa mbadhe yen Matya mentas digarap déning Madhe Sempana. Jitoke mengkirik, nanging kabeh wis dikarepake. Matya dene wis golong gilik, bebasan cincing-cincing klebus. Waton apa sing dikarepake kaleksanan, dheweke ora getun. Nadyan kudu ngladeni Madhe Sempana. Tekate yen Prayitna ora bisa dialap uripe, luwih becik diarah patine. Dheweke wis nate krungu teluh bali sing ganas kliwat kanthi aran Cethik. Lan iku bakal dadi ayahane belian pengiwa I Madhe Sempana ing Batu Karu.